wedi. Arene dhewe kaya wedi. Sirahe kaya tewel. Iya, kaya tewel. Ki ngene lho Pak. Sing baku iki mung ning geguyonan. Iya. Sing baku iki seku padha kumpul kabeh ora satu tukar padu. Ora tukar padu. Sebab apa? Apa Mas? Piye beras pergogosokan karo kancane, pintere menungso saka Bergaul. Iya ya Kanjeng. Lah iki ngene Pak. Iya. Lah aku nek ngene. Nyapa? Aku ngene.